Ki biasane ngerbo cang gunung nyong sing bawani Kendi ki. Siap. Peluk. Ya, nyong jegong ya. Makin. Pelawak yang ngadep. Oh, aduh ya saingan iye. Alala. Yuk kan. Kinanti panglipur wuyung Ki ceritane Kendi kaya ayu banget. Yo. Kaya ngono. Ya pancen ayu ya Mbak Ayu. rara gane prawan sunti Sing sabar Kaya ayu ya toh. ya kaya nuayu kok ya cakaya nula. Ya cus. ya bisa ayu Masuk orang makat. Prei. turung pasat doyan nginang tapi pinjong turung mantasi mendakene yen dewasa bumi langit gonjang ganjing Wis. Sampun. ya wis Gus jago Gus Iya, melas. Melas. Apa? karena lawak sing lucu ya Gus Iya, ngetek mam disit. iya najan aku bocah gunung Najan aku bocah gunung Mangga Pak Wito. Kendi. Jayeng. diparingi nang bapak kesuwun kan sampun matur nuwun Pak Jewo Ya wis kepareng mriksani ya maringi rezeki. nggih Pancen sing jenenge wong nanggap wayang kuwi tontonan paling murah. napa nggih Lah ora murah kepriwe? pripun sih Ya sing nonton akeh. oh nggih kakak UMKM-e berjalan. leres Apa maning warga Masareng kene kuwi bawa
dulu waktu ning bumi Jawa sandang pangan jakan Jawa dasare bahasane Jawa jadi karo karifan lokale dhewek tetep ora kena isin ora kena rikum kaya niku nggih para sederek Nggih. kaya gue apa maning gena budaya gue apa maning gena budaya sadranan bersih kubur gue budaya sing apik kena gue menjalin persatuan sing maune setahun ora tuh ketemu resik bareng nang hari kuburan ya jadi ketemu kaya niku para sederek selamatan bareng tur amat syukuran lain sakartum la azidanakum wala in kafartum inang ada bila sadid Artinya sapa wong sing gelem syukur marang nikmating Gusti insyaallah ditambahi rezekine amin Allahumma amin. ning angger kufur marang nikmating Gusti nang kono napa bendu dadi ki wayangan kuwi minangka syukuran syukurane warga masyarakat gandeng syukur kuwi perangane ana telu apa bae jejol yo apa Bil bae kolbi, Hun? bil kolbi. Ya bener. Nah, apa artinya gue? Hun? Artinya apa? Di dalam hati ping bindu Terus bil lisan, ya tadi ku anggar seneng mong sam alhamdulillah terus ping telu bil mal. bilmal ku apa weweh Oh iya weweh. sodako Nggih. gue dadi anggar wong duwe rezeki kudu seneng soda Leres. mulane iki ana sing nyawer kae niate sodako Sedekah ring sinden. dadi ngor rezekine pahalane matikel-tikel Betul. asal Nyatane nyawer yang bengi mbok. dongakna kaen mugi desa dadi desa sing tata didi tentrem gemari pahloh jinawi baldatun thayyibatun warabun ghafur amin Amin. Allahumma Amin. balik slendro Sinten iki? muji Gelang galong sing tak tompo Ngelingake karo muji celeng gandene mun lenggah ganti wiwit iyo sikmu ngadem ngetan win nah kae Sampun. tuku skincare produknya sikus Cinten. kae kan tuku skincare produknya sikus Cinten. kae kan ya sing selalu pada murah mulai sing di apeli nyong apa bab itu tekan jam 5 es tetep kandane topiknya apa Wiwin Sing dikandakna apa jane? kandakna ya pokoknya Kevin barang cocok sewarane main teteke langsing langutur mesing langsing temenan Sing masa pesing. ki langsing temenan udah langutur pesing langsing biayine ayu apa maning dedek kita anggetek sandra ki kaya pulau Jawa kae Pulau Jawa. Pulau Jawa bagi telung provinsi
Jawa Timur, Apa-apa Jawa ini? Tengah, Jawa Barat. Nah, Jawa Timur sing ndi? Kan gulu sependhuwur. Alise kayak celurit. Celurit sih. Iya, Jawa Barat sih. Jawa Tengah. Oh, Jawa Tengah, iya. Jawa Tengah kan ada yang gulu tekan puser. Ana gunung kembar loro. Sindoro Sumbing nang daerah wetan. Oh iya. Ana gunung Tangkuban Perahu. Nah, kue Tangkuban Praune masalahnya aku urung tahu tumun nggih, urung tahu jajal niliki. Dhuwur ora ya, Win. Ini kan sukete ya Win. Anak sukete, Iya. ya main. Kalau Berarti anak tanda-tanda kehidupan nang kono. Pakasam dia nggak suket gampang digeram makson mas orang. Dirondap mbok malah ya. Lembang ya, Win. Nggih. Kusuma Wijaya karo Puspita Nala milindi, Win. Kusuma Wijaya. Ya wis manut bae. Asal sing nembang wong ayu wis. Apa-apa dadi. Duh, jan. Nggih, jajal. Langsung biar Padang Penerawangan. Lah ya orang malah pidu koyo kowe lah. Mas kaya gading kaya. Mas. Ora keteng Pak Widin. Rosane. Tetep ruken. Apa iki? Wiwin. Waduh. Suwe-suwe kok kaya nomor no. Lah ya ora lah. Mari keri kok. Kering aja mek. Lah gue mikir serodotan kok dadakan kaya gue. Yo tembangna Kusuma Wijaya. Saya di hati. Linging negara sami Puspita ing taman sari Manu
Kades mbok ngersaken lelagon apa mboten bagus mengetan jumeneng. Yo. Plang dung dung, plang dung dung. Yuk. Sekar Bima Turangga. Panitia menapa saking Pak Kades nyumanggaken, Pak? Nggih, Pak Kades monggo pilih wonten pamundutan napan. Nggih, Akhir, dipun Pak. penggalih rumiyin. Monggo. Tesi kawula tenggo lho, Pak. Nggih wonten salam saking LPK Korea. Nggih. Ibu Hayo di Bu Binayu yang mau nanggap. Siap. Mana biayanya? Mbak Rini di mana orangnya? Seramu. Oh, tang mriko Mbak Jo. Oh nggih. Deket niku. Oh iya siap. Pasti saudara saya jebulnya. Oh, Jebulnya itu yang punya LPK itu masih saudara saya jebulnya itu. sama-sama namanya. Itu dari Bandar Sono. Oh, nggih. Dari Tugu, Mekayu Partina. Enggak tahu ya? Belum. Oh, belum tahu. Iya. Dulurku ya, ayu-ayu. Nggih. Nyong angger nang kene ben dulur ya. Napa nggih? Biyunge Mas Langgeng kan karo kaki gue sih turunan Lembu Awu kan Jati Jajar. Temenan gue. Nggih. Dari ning Lombok nyong ora. Boten. Asli nyong mengana pernah Kakang. Nggih. Wis Ana Saswito. Monggo Pak Kades. Oh siap, masih saya tunggu. Ayo, gercep, lari. Apa kamu ke sana mungkin? Apa saya ke sana? Boten niku. Mas, tulungaken ten penayakan nggih mboten napa-napa, ben boten niku. Iya. Mas Pelong. Lihat belakang. Mingon. Get. Ya, masih di situ. Sak mlampah nggih. Nggih. Monggo. Kasih jalan Pak, Bapak Ibu monggo nyuwun tolong. Jalan dari panitia mungkin wonten pangantikan menapa wonten berkah ya. Sumangga Bobo ngersake menapa sing klasik napa sing jaman seniki. Nggih. Monggo Pak, badhe ngastomik napa mboten? Nyuwun pangapunten dumateng sedaya warga masyarakat Bulunjo khususipun kula nyuwun lagon Renggong Manis Ketipungan. Oke, siap. Monggo. Ya sing dirangkep ya yang. Dok. Kalau selendang Pak. Mana.
saya gending Banyumasan ku angger gonge nang loro ya mendeke nang lor. Sedine pas karo angen-angen iku. Nyuwun pangapunten kula memakili Bapak Kades. Nggih. Nggih. Ampun pakunten Padalang. Nggih. Nggih, sampun. Sampun nggih. Renggong manis kowe gending sing buket. Buket, Leket-leket. leket-leket, suwun, Pak. Ya, bareng wis renggong manis. Ya. Iki kari sabar subur. Lagune sabar. Nggih. Wong sabar marana subur, wong pengen subur kudu nglakoni sabar ya beres. Ana muride Yung pancen kaya kuwe. maknane sabar subur ya Kang. Oh iya pancen iku. Aya. Sing dijajal sabar subur kaya ngapa dong Ya. Yai Prabu. Ayo digarang. Selagi menjadi Tua lulu. Ayo Pak RT bodoh niki. Kudu mirah Sudarti. LPK Korea. Yaku heho bumi aku. Mas Adi. Boyo sambut lenesu nesu rasa kudu yang Sabar, semoga tubuhnya sabar, yang sabar menjadikan subur buat warga masyarakat Bulurjo. Semoga baldatun thayyibatun warahmatullahi. Amin Allahumma. LPK Korea. Yuku, ayo. takut mbak ya sampun lenesu nasi kabeh iso rasa kudu nganggo gak beda karo hatimu rumono tendangan manismu Di Dimas sama Bu. Aku tetap setia.